Sedulur dodolan iki Pak Lurahku blonjo dawet. Ini gue ulah tuh. Kanu paut. Kata-kata Pak Lurah semangat. Penyemangat untuk hari ini Pak Lurah. Buju galak tetap semangat. Kenapa manusia dilarikan kepalanya dulu dibandingkan kakinya? Terus kenapa Pak Lurah? Karena wong urip iki sadurunge melangkah kon mikir dhisik. Oh ngono ya masuk. Iya. Kenapa manusia dilahirkan kepala dulu Baru kakinya. baru kakinya? Karena Sebelum melangkah. Sebelum melangkah? ngambil keputusan. Kon mikir dhisik. Oh iya betul. Ya iya. Kata-kata penyemangat dari lurahku Karangloitan. Terima kasih Pak Lurah. Wes. Bojo galak tetap semangat. Tetap semangat. Kata-katane kur kuwi tok wi. Heeh, serasa duduk. Lho larekno galak lho Mas bojone. Mosok kon semangat. Semangat terus ditekno jeneng tanggor galak. Oh alah. Iki anu pengalaman apa Iya, kehidupan nih, kehidupan. kehidupan. Bojo galak tetap semangat. Matur suwun. Bojo galak nambah semangat. Ngono to? Heeh. Lah iya. Buju galak nambah bujune. Wah lah iki saudara bahaya iki bahaya. Iya kata-katane kaya ngono mau Mbak Desi. Bojo galak tetap semangat lho. Emang galak Mbak Desi? Kena susu ono. Ya engko sik tak jikokke iki lho. Kaya ngono ki. Lah wong dan jikokke iki. Bareng-bareng kayak konten bareng. Kose. Nek Mbak Desi apa kata-kata semangat hari ini? Kata-kata. Ora semangat blas iki. Aduh. Ora semangat. Dan biasanya kok bikin Apa sih lu? Saya sop. kalau beli sama Masuk Bali. Lalu nek mau masih nonton wayang sedang Mas lagi apa bedanya karo iki karo ndi? pasti. Iki padi biasa. Iki padi. Buat nanam-nanam kae. Iki daun jeruk pasar. Iki sama aku sing saya. Miep to. Lek miep kok. Sopo lagi? Dhewe marmulan lek. Mulur ya ngalor. Kowe nak iki. Mari Gusri iki. Lah cetak andane titik pasar. Lek nyang pasar yo Put. Pasar ini ora ngerti. Jangan sama Iki kabeh. Tahu kok enek mah. Kesenengan kowe. Wah. Mau mesti kudu minum sekolah iki. Ora sekolah. Ora ngene iso bisa nggih. Ah. Ini karo tempe siji. Patane aku. Mbak, aku dong. Verifikasi. Emang kok cukup dengan tak? Nah, KTP aku dhewe ora? Ora. Ya udah. Tapi kurang ya. Wis. Dah. Aku tahu. Ora emang. Kuwi lho rondo. Bayar nih. Di. Urik dong. Kayak om. Menang kok. Rau foto. Nanti rapas-pas. Kalian duwe tempe duwe tak. Mana om? Bukan. Enak tenan ora rambake iki. Enak. Lah tak derek terus. Mama, tambah 2.000 dan jejero 30. Kuwi nggon rondo. Di runden. Emang enak rondo. Lah ana ora. Aman. Pasti.
kata-kata semangat hari ini, Mas Tulik. Nah. Kan golek karep. Oh. Mantap. Bapakne kok masih menang kowe. Mbok kuwi ke saiki kok wis ora kerja. Wis ora kerja. Mbak sapa, Mbak? Putuku Oh. anak omah. Ngarit tapi lek. Sapa? Anakku. Ngarit. Kemalukan teku. Aduh. Iki pas toh? Ini 5.000. Loro to harian. Oke. Berapa? Wes? Mbak Dina, masak ora? Sapa meneh ya? Meneh. Mbak Darmi, masak? Seko pasar. Oh alah alah. Mbak Ani? Mbak Ani, arep rasul. Di. 2000-an. Halo. Kemarin sama ayahnya jajan di warung. Tak halo-halo iki karo ayahe wingi. Napa? Wingi sore. Iki mira Tahu 2,5 kurang murah meriah. 2,5 enake ra umum. Ngerti rasane golek tunggale. Pun. Met plastik iki. Teh mie bakso. Oh, jamune enten, Bu. Napa, Bu, jamune, Bu? Suruh ada, kunir ada. Buat temu lawake dhek iki jenjak nyeteke. Nggih. Enten temu lawake wingi iki. Iki sapa sing mbok syuting ki, Mas? Niki sekolah. Nggih jenengan, nggih. Ya aja nyuting aku, Mas. Tuku jamu ki disyuting nek Ngoten. aku ki. Kunir. Kalih napa melih? Udu kuwi wae. Kunir tok. Karo anu Suruh. Dek iki rupane kok ngene. Niki nggih sami. Mah. Niki tes tunggal. Ya siki wae nek ngono. Niku, niki. Iki berapa? Niku 2003. Oke. Mae tempe mboten. Dadah, Mbak ya ora? Aku jarang masak iku ora kepiye. Jarang masak. Wis gek tuku mah. Neng duwe pawon, Mbak. Mbok pindah iki mbek. Nggih dapur ngono maksudnya. Wah, tidak berfungsi dapurnya. Ayo lagi koyo ngadep wong tuwa iki kudu masak. Jas. Aku kowe gumun utek wingi kok ora anu lah wingi. Pripun? Iki ora usah sing utek patenono wae iki. Kata semangat hari ini, Mbak. Apa, Mbak? Wah, kata Berjuang. Oh iya. Iya, ngono 5.000. Ah, Iki 2.500. iki 2.500. Iki 1.000, 1.000 karo 1.500 4.000. 4.000. Ambek 1.000. Heeh. Jujur 1.000. Kira 2.500. Ini 3.000 patah. Jujur 1.000 ngeten. Karo apa meneh, Mak? Kerupuk enek, Mak. Ara aku wis goreng. Kayak lombok. Lombok aku wis goreng. Ora mbleh pitik to? Kayak semakno. Iki. Ya aku nek do mulih, Cah. Alhamdulillah. Masih. Wala tarik wis jajan sih, Cah. Waduh, piro sang di sekolah? Iki oketan. Tanireng. Jenang padi ngirut. Apa, Mbak? Sekarang njaluk ora yu. Ora, mbok mboten rasul mriki.
Waduh, waduh, akeh men ya. Apa? Kayak terong. Terong songo ki. Nak. Yo, ojo anu kok. Upawan tema ari tahu kerupuk. Tahu kerupuk. Ya apa mak? Dapat dok? Atur suwun, Mak. Wah, lagi panen pelem malahan. Iki bocor lakon ndi kok loro. Mana? Endi? Loro, Mbak. Nek senangiane ki ora. Doan kuwi. Ayo ketani rengko kali 2. Ora ana. Ono ora kok koyo kenyang. Dadian. Aja negara. Ngajak dong. Ngajak karo ora kae. Ora. Ora, ora. Karo kuwi nek main mak lho. Abas. Nang kira ketan telu kan ngono. Aku ngene iki. Ketan ireng, Bang. Senengane iki ketan ireng iki. Oke. Tempe godhong piro, Mak? 4.000. 3.000.